Vanessa. Nggih, sugeng siang Dik Febri. Sakmenika sederek pesan ingkang rawuh saking Demak nggih. Nggih. Nitih perjalanan berapa jam, Bu? Oh, 2 jam 2 toh? jam. Nitih mobil napa pesawat nih Bapak Bu? Oh, pesawat. Pesawat televisi napa pesawat telepon? Pesawat radio saya. Nggih. Sugeng Aturaken rawuh. wilujeng rawuh. Ugi tamu ingkang mijil saking Gondangan Wetan. Iya. Ingkang lungguh wonten mriku wilujeng rawuh wilujeng lenggahan. Ah. Nggih. Mboten kata lumpen derek mangayu bagyo dateng kemanten kekalih Mas. Ngaten, Kok Mas tong penak men tak undang Mas. Lho sapa? Pak D. Oh iya, sekarepmu. Mugi dados wong ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk putra putri kang salih lan salih. Nggih. Saat ini masih suasana lebaran. Ije. Tentunya diucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wis pokoknya waktu iki sing payu sak liyane dosa karo kaluputan iki ora ana. Nyandi-nyandi saiki pengen dadi wis dosaku ya luputku ya sing payu kuwi. Heeh to. Bahkan iki rezekine bocah-bocah mergo luput karo dosa kuwi dadi rezekine anak-anakku kabeh. Lho, kok iso, Cah cilik-cilik. Bahkan moro Pitra, iya, mergo nggih. ngaturake Pak D lupute Pak D bali Nggih, sangoni. Pitra. Iki berkahe dina riyaya Idul Fitri. Nggih, Ya, iki engko saka kene nak kanca-kanca ora butuh pitrah arep nggo wineh ya eneng kudu nggawa dhewe-dhewe kae. Ana wineh kul komplit. Nggih. Dipun aturaken monggo Nduk Febri iki jenengan lumayan teko kono. Oh, tekan kanan Heeh, toh. aku enek kene ora wani ngarani lor kidul etan kulon. Lah nek ngerti kono ngendi? Hah? Kono Menurut jenengan. kono sebelah kono lah aku. Oh, ngono. Kiri. Mergo ngono ya. akalku iki agak seliwur iki nek. Nggih. Langsung kemawon iki diparingi Monggo. langgam Nggih. kasih tresna. Izin anak sawan Bapak Ibu sedaya. Yen besangat limbuh patut nyata seni kobrak hati Mas Saling cek Tono. gak kualat. Heeh, tenan kowe diopeni kok. Wes lagon saking keluarga pisan yen jambu alas. Nggih. Make wonten kabarnya kar bar nyanyi make wonten nggih. Keluarga pisan wonten nyanyi. Mboten enten. Oh, mboten enten. Oh. Pacaane sarawasri coba
Bu. Matur sembah nuwun. Laris laris. Monggo jumeneng jumeneng. Ibu bisa berdiri, monggo berdiri monggo. Jumeneng. Ya. Oke. Ibu kan ngesake sing dangdut ngoten nggih Bu. Oh penuarsan dangdut. Nah, dipun tangga mawon iki diaturi THR matur nuwun turahan hari raya. Kok turahan lho? Lah ora tunjangan wis bar kok. Oh, Ora wis bar kok. Iki turan fitrah timbangane ora entek. Selama Idul Fitri semuanya harus habis. Harus habis. Duit kudu entek. Kudu entek. Kok judulnya wis piton apa hari raya kuwi kelompoke meneh. Yo, masuk. Pacane